Eh, bolo, aku kate camping Dek Batu. Ono spot camping sing suwe pemandangane City Light. Waduh, lampu-lampu malam Kota Batu dan Kota Malang iku lho, Guys. Beh, jan jos tenan dalah. Dek kene wadem. sing gak seneng camping lapu kate turu-turu dek alas barang turu dek lha yo enak ya. Singkat cerita, iki wis nyampe dek panggone. panggungnya pas tak kunjungi ki sepi me awe dewi to ya kan me wong enam jadi kalau no Mane mana pemandangannya jangan Garano opo yo nek ngarani sip lah jadi e, puncak goa pandawa iki tonggone para layang batu nah begitu nyampe aku langsung gawe wetang iki jenenge wetang uwuh ya pola nih opo gawe nganget to awak aku yo gawe wetang liane yo gawe api unggun ya kan cek adem adem banget dek ini wadem sumpah guys ya mareng ngono turu iku wah mas yo gaek kos kaki pira ae si panggah kademen ya slamete iki ono wedang uwuh iki jadi nang awake iki ono rada anget-angete tidi no kita tak tahuo tak ummbe aku yodo dolan wedang uhwu ngenki guys ya Nah Margonoo mungkin suasana ketika jam setengah mo guys Seteng eh, jam mo kurang seprapat lah iki ah iki wis uh, pesan rese kate muncul muncul kayo oppo ya Nah iki gay apa jennenenge gay HP Opo Reno jadi proses ktm metune matahari dulu guys ya. Jadi apa iki ambil uang -uang sing dicoleki ampek wong-wong sing camping-camping Neng gunung apa-apaus kate menikmati sunset ae dibuelani munggah-munggah ngono ya. Tapi yo ancen seru guys, seru maling ngono pengalamane, sensasine. Nah, iki lho, iki wis jam 5 lebih kene gak salah ya, jam 5 lebih. iki hampir setengah neman. Nah, aku sering ngene wis kate metu, guys, guys. jangan jan wak dulu bae ya. Metu-metu didi-didi didi. Di, di. ya, dadi aku sambil ngevideo, sambil gawe wedang aneh ya, wedang kopi, wedang uwuh ya. Dadi begitu tangi ku, begitu tangi disambut koyo ini iki ono anget-angete marek kademun sebenginan ngono ya mareng ono-ono anget-angete mbek ngopi nyruput kopi ku opo enak iku guys guys ayo wis ndang gasken ya nah kene tiket e per orang iku ya aku pas rene iki ya gak ono sing nunggu ya saking se, saking sepine ngono ya kalono sing nunggu mareng isu-isu isuk diparani guys di parani ditariki tiket beparkir parkir nah di kini ke treke yo kaat jadi sepeda itu sudah digo munggah di parkir no di isor mari munggah paling me, melaku me 10 menit paling ya gak terlalu berat lah treke guys oke okay, guys terima kasih guys